Ketinggalan Ramadhan Bapak Abamu Tohar Blatong sing bi pertanian kondang sak wilayah Babat Lamongan nggih sebenarnya malah kangge Abamu Tohar ingkang kongan Ude Atma Jaya Blatong wonten kawasan Babat Oke Bapak Sairan Gresik yes kita dulu Bapak Sairan yes malih kangge Atma Jaya Blatong sing kagungan bulu margi Bapak Bapak Mutohar terima kasih matur nuwun ijo dik iya mas godhong wijen dipemen ning latar duwe bojo nek kondo tambah soro enak ijen nek sore melok Abamu Tohar melok ngopi dik ijo jadi kedang pelan gawe rujakan duwe bojo atine ayem saben dina tansah kelingan ijo ijone suket nandur wijen neng tengah balong duwe bojo garai dadi slimpret enak ijen melok Atma Jaya sing Blatong suwe ora tau jamu aduh dik aduh mas jamu godhonge jual wis suwe Blatong ra tau ketemu Blatong dik bareng ketemu lah kok wis melok Abamu Tohar suwe ora nate jamu mas jamu ya godhonge juar tenan wis suwe mas apa kuwi ora nate ketemu pisan karo Abamu Tohar wis suwe iya mas ora tau jamu mas jamu lah kok tuku pil domeng wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu lah kok wis dipek Mas Omeng kok pek
Mas Omeng. tukokno Ya, Dik. jajan apa wae Aduh, Dik. Mas Lara, Dik. nek ora roti tawar Ya. aku yo emoh Aku tak tukokno roti tawar kok. takone sapa wae nek ora abang motohar Heeh, Dik. kabeh yo emoh Tukokno, Dik. Jajan apa wae. Nek gak gambar Semar jare Cayomo. Ditari rondo prawan Joko Dudo sapa-sapa wae Dik. Nek gak Abah Motohar wis ora amo. Atuh Dik. suwe ora nate jamu Jamu Dik. jamu Iya. kok ora suwe Alah blancong berarti. suwe ora nate ketemu pisan ora bisa suwe Wes suwe Dik ora tau jamu. jamu Mas Jamu ning Malaysia. Wes suwe Dik ora tau ketemu. Bareng ketemu wes katut Budi Atmajaya. Asik suwe ora nate jamu aduh Dik preh jamu godhonge bayem Dik wis suwe Mas iye ora nate ketemu pisan atine ayo abang biru lampune iso awak abamu tuar lemu awake kurumas lemu pikir bojo loro Dik bojo sing anyar ya Dik nyuwun disayang sak nono bojo sing ya lawas wagah ditinggal loro kudu karo sirahe mumet Mas ora bisa turun andam tresno Mas ya Dik waktu asik mikir butuhe mikir belanjane yo rasa iki bingung atine malom dino Brano Dino Teline kene Sing sedino Dik Kanggo sapa Sing sedino Kanggo golek kaya telur dina moleh prana telur dina balik ning kene sing satina kanggo sapa sing satina